Apik, regane 85 ngono. Enggak. Lek mau bayar yo ngene nyo, ngono aku. Aku gak mbati. Maksudku Hah? ndak usah bayar, kemule Aku gawian. ki anu lho, engko darani golek bathi nyang kowe, aku gak Enggak. do selamat, aku gak ndak bathi nyang kowe aku. Yo tak apa duwe, karo benem tak tukone, tak tukone kaya iku tapi yang selire kuning. Lha kok dijadi kaya iku abu teram. Enggak, gawian tok, duwike ndak usah dibalekno. Menawa bojomu mo. Ndak tak kek di. Mawene aku. Iya. Wegah aku. Timbang Aku abot, golek abot gak tak dol. cek ndak adem. Cek ndak adem. Abot teram. Ya wes. Engko aku ndarani mbati nyang kowe, aku gak mbati le aku le. Ndak. Selamat aku gak mbati aku. Nyarup duwe. Yo sandingku ngene yo mboke enek. Senanang yo enek. Jare aku pengen gawe, cekne ndak adem. Lha bojomu wis arep kok ambu balekne. Ndak tau digawe. Entaremu mo. Entek. Ya wis. Kesuk aku prei, Pak. Hah? Kesuk prei. Iso kok prei? Gua gak boleh ya. Kate ngesakeris. Kenapa kok prei? Ngesakeris. Hah? Ngesakeris. Yang di? Ngasakeris. Kadang ngasak keris. Apa sih? Engko kan malam siji suro, prei. Engko malam siji suro prei, wayahe ngesakeris. Sesur yo. Iya suroan. Kok ada yang apa kok prei? Turu. Menara bojomu mo. Gak. Aku gak mbati iso selamat, aku gak mbati aku. Nya, bae duwe kae. Anu bawa. Engko anu elek tipis ngono. Soalnya nya aku. Gak mbati. Ndak. Lu binem yo gak mbati. Jerakku pengen gawe cek ndak adem. Hah? Gawian cekne ndak adem. Lah bojomu sarep kok arep balekne. Ndak tau digawe ndek omah ono. Ah, buat lho. Aku nah bojomu ngono gak. Lah kok moro yo Bang. Aku sik duwe kok ngono. Boleh. Nono ndo aku abot aku. Boleh ndak tau digawe. Lah kowe iki arep kok kaya balene neh ngono. Duwike ndak usah. Tak kei tok. Gak aku. Aku masih mbok kaya itu aku gak. Abot. Ya wes. Kalau iku saking kelire sing kuning ngono lho anggitku. Ya wes mulai aku. Ya wis. Wis prei wis. Prei. Ayo. Wayahe ngesakeris malam siji suro.